Ikan panggalih. Sowanipun Mbok Endembi Forensa Supranada Indonesia. Jekap. Padahal lagi iki aku ndembik di spot jero rok. Kok jero rok? Nek rok kan ya biasa to, iki jero rok jenenge. Nganti aku ngene-ngene nganti anu kaya Michael Jackson kae lho. Michael Jackson. Ya ngono kuwi lah. Wis ra apa-apa jenenge wong wedok iki kadang ngomongan ya kami srontolen ngene iki biasa. Alah-alah lambemu. Srontolen. Sol-solen. Srontolen. Lho malah beda to, srontolen. Kami sol-solen. Apik srontolen kok ngeyel kabeh kita. Nyapa wong tekku srontok kok ngonamu nyontok ya karo barang. Dirungokke ibu-ibu. Ya ora apa-apa ndek kuping ora entuk ngomongke tono-tono. Coba nek ibu-ibu sami ngagem jilbab terus krungu tol mingkel. Ya wis ora apa-apa pentol ya nganggo tol. No. Sendale copot. Wis apa nang. Remeng saku tok ora paham, rasane mek. Manu wayang ning nganggo sendal kuwi wayang wayang masyarakat nomor piro, Dek? Ora. Aku isih perkewo iki kong wakilono aku kong. Engko bayarku 1.300.000 mang wakili. Aku iki pengalaman dek iki lak kurban. Delalah bagian nyekel sapi sing arep dibelih model ya plek ngene iki. Lambe mong modele plek nimplek ngono kaya petel plek aku to nono. Dadi diwakili Mbak aku. Anu nduk kowe elok le nek yo. Ora iki kan piro pini sepuh-sepuh tegese asepe ampun. Nek niku leres saestu ditenggani piyai sepuh niku jan atine dadi ayem lho Mas nek tenan. Tentrem. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng pepanggihan kalih kula sak kanca Supranada Indonesia. Yeah. Mugi mboten mboten waleh Mbah Kakung kae lae laeng lak tengeng tenan lho. Mbah Kakung, mangke kula tak mriku Mbah Kakung. Iya iya ndang ngene. Mengke kersane sowan mriku. Nggih Mbah Kakung. Pun santai mawon. Mboten usah noleh nemen-nemen. Santai mawon. Ya Bro, santai. Oke. Nggih. Kok Bro to? Bola kok ya. Nggih, menika wonten daleme, Pak. Pak Sunoto. Ibu. Ibu Partini. Ngaten. Nyadong dawuh ya. Dalem monggo. Ngersake lelagon menapa mangke? Pak Sunoto. Pak Sunoto. Pak Sunoto. To. Pak Sunoto. Nyadong dawuh panjenengan Pak Sunoto. Mbek aja dipedhok-pedhok. Kosakata harus jelas. Sakarep to. Sunoto. No. Nyadong dawuh panjenengan Pak Sunoto. Ngrasake lelagon menapa Pak Sunoto? Dadi ati. Lah. Napa dadi atine atos to Pak kok dados atos niku? Dadi ati, Pak. Ya ampun, jan. Bu, Ibu, ngapunten mohon maaf. Jangan foto ndembik. Kena foto tapi tolong nanti disimpan Pak di HP jangan lebih dari 5 menit. Nggo iman apene nek mbledos, nggih. Apa rumangsamu ki, Pak? Bojomu apa piye? Ibu ingkang Ibu, Ibu Partini, ya Allah. Iki nyadong dawuh Ibu. Aku ngeruh Bu Partini plek kelingan bojoku sing nang omah. Murah senyum, piyayine grapya. Ngomong sapa, Bu?
bojone ngomah nganimplek ae lha sumpel bom kaya ngono dik. Aja ngomong sumpel bom perkiwo karo. Oh ya cantik mbak no beda dong sih beda ya cantik mbak wong bojomu pitung mono kuwi lho iki dik. Aku ndek iki disengeni tadi. Nyadong dawuh panjenengan mbok menawi ngersake lelagon menapa ibu? Menapa ibu? Menapa bu? Lah kok malah wedi to malan. Bu, napa bu? Ngersake lagun menapa? Mboten ngersake. Mulih wae yo. Kok mulih. Ora dikersake wae. Ngalih aku sing matur. Ya ndang. Ngalih aku sing matur. Ngopo sing urung to? Mami cantik. Engko iso-iso buke ka kepuyuh kabeh iki engko. Mami cantik minta lagu apa? Nan? Bapak sing kono ki jan. Lah dalah. Caping gunung. Karep jembeng siap. Caping gunung garap jembeng ping pinten, Bu? Jenggleng. Aku piye-piye kok salah to nek cara nggonku kuwi no rungokno kupingmu kuwi kupingmu kuwi ora kuping kaya bak barongan ngono kuwi. Piye? Wong kok cara tekku ki dijembeng ya no. Nek dijenggleng kuwi mung sithik, gandeng dijembeng kuwi amba ya no. Kuwi nek cara nggonku kuwi dek. Ning aku teko tanggamu ki nek cara nggonku rasa dijembeng wis amba dhewe. Ya beda kaya nimplak, nimplak lah ya ngono to ya. Caping gunung. Ayo. Garap jenggleng. Jembeng. Oh siap. Nah, ini iki aku seneng aku tak mulai aku kingku nginep rene aku. Anu. Wak loro, wak loro, wak loro. Balik neh. Dierin. Aku nek jembeng gak karo kowe gak demen sok. Ayo kowe balik neh. Ayo. Timbang dodolan pulsa ayo kene. Ayo ndak. Anu wah. Aku dodolan pulsa online. Itu kayak yang ngono ta ya. Anu sepinten Mas? Anu larasipun larasipun slendro patetipun nyemurot. Menyuro. Menyuro kok iso nyemurot. Menyuro. Rasa mbok warai padake penyanyi iki. Coba ditase drame, heeh. Drame ditas. Nano nano. Oh. Ya jane lah sip. Mongko mburi iki nano nano. Oh. Bu, kula coba riyen nggih. Hei, saya gua coba. Ora, tegese njaluk ijen Bu R nyoba dembi. Kok ampun, yo seneng. Seneng buke no nek tak coba. Aku arep mbok jembeng no. Seneng apa buke gila. Ayo sida ora ta yo. Nano nano. Teng anggo beneke dia beda, Mas. Arek kemlotak kaya dandani lawang to nggih. Wis sing apik titik nyapa to. Nano nano. Yo, Diajeng Erin. Dalem. Bawa Diajeng Erin. Ayo. Bawa Diajeng Erin. Karno. Karno. Petro. Petro. Yo kaya yo Karno Petro. Ngono lho, Petro iki keri iki nyapong dulur masak. Sing mbok jengkleng sik endi? Sik tuwek sik apa sing enom sik? Anu, sing enom sik ku nek selak kedisian. Yo, kedisian apa? Dadi, heeh, yo. Yo. Sing enom sik lho ya, ayo. Saben bengi Deri dalem nek bawa niku majenge ten kamera kecaripun kedah melek wonten kamera makaten ampun nyemburani kula kalih anu cah kirek niki ya iki nyapa ya lo coba riyen nggih oh sing di omah lho iya wes coplok weh kok ora lah mung ngene nek apa enek sing domah kaya bedhug masjid lah ya kowe ra ngajeni ya yes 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 sing apik mongko apik iki iki sing ndek omah lho ambok kira dembi nah ya mak klotak nah ayo rin ya jengerin kok yo par jenggelek to kowe iki jane iki. Ngombe sing, ngombe sing, ngombe sing.
ben maras ngombe sik kene, ben maras. Kene, kene. Ngombe sik. Aku ngombene ora ngono kuwi. Ngombeku ngene iki. Lanangan ecek kuwi kuwi. Ecek piye aku nggawa dhewe kok. Biasane lho. Ala mbok kaya biasane nganti gak mulih ngono kae. Ngapunten kula ngombene niki, niki pun jenenge ciu. Ciu apa? Ciu cap silit apa cap apa jare? Ciu cap silit. Aete. Dadi bar ngombe terus ngene. Ngegel. Ngombe sik, ngombe ayo ngombe. Pun matur nuwun. Estu matur nuwun. Mboten pun. Nggih pun seger monggo, monggo. Mboten. Oke, dadi provokator. Nek ra seneng karo aku minggat. Aja wong ngene tenang. Ora parang ngono ki. Pak, pangapunten. Matur nuwun, Dik. Kula dhewean ngombe sak gelas opnam 7 dina. Nggih ajeng modar pon motes. Ha kuwi jek ketulungan urip to prene. Nggih matur sembah nuwun, Pak. Matur nuwun nggih. Nggih. Wala mboten. Pak iki malah nyedake ora ta. Ko. Wis pak urung to? Konange wis kok wis ta. Yen memajan. Rasa mbok warai padake penyanyi Muran. Sapa iki, Mbik? Ya aku dong sih. Ya. Ora paham to kenano ndembik tek ora paham to kowe. Iya dong. Aku to aku sik dijenggleng aku to aku nek gak dijenggleng keri, aku dijenggleng to. Ayo to. Ah, genteng aku to nang. No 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 aku yo beb jadi jengkleng ayo kene. Sepinten Mas? Yen rasa mbok warai aku tekok kono. Ora. Yen memajang tung dendang mbok mutah tung tah dendang. Mas Kentang. Halo bro. Kowe nek njaluk dingene aja karo aku. Lah sapa? Halo boloku kek. Aku masih ka wis tau. Oleh daftar sik dhewe. Alah lah, Pak kok brengose rek nganti lalah. Sak gulu brengos kabeh. Medeni wong. Mong karo Sita Pratana. Sita. Nek Sita dijengkleng kene. Janu. Rasa mbok warai wedok wae. Yen memajang tung tak dondang mbokmu, tung tak dondang mbokmu, tung tak dondang mbokmu. Mongaro. Janar janar janar. Janar janar. Yen memajang. Jan mereng kena muter ya ambruk. Sandar sandar sandar. Hop. Pengin. Hop. Pengin. Kok pengin kepiye to? Mboten pengin. Apunten lah miring terus kaya guling. Sida ora? Sida. Yen memajang. Sida ora? Apa aku mbok kapak-kapak niki wis aku santai wis to burike subal tok wisane arepan pengin roh kowe ayak teng klothak ya sansaya dik genti kowe lha kowe kok iki empat sehat lima sempurna nek ora jamu sik wingi iso kedelawar-delawar wingi tenan nek kuwi lha kuwi we nyelentak lho Pak jenengane ajan-ajan apa ajeng ngemut kuping to Pak lha ngajani gak jelas sih. Apa wingi arek kaya kuping war dimut lha aku yo mrene gak jelas to ya. Da anu dawen apa, Pak? Oh ala, nyemprote gedruk. Ala, Pak, Mak. Iya dong sih. Ampun, ya ampun. Kemayune ya Allah. Lalah. Piye piye mbik, piye? Kowe gak mudeng. Padha aku yo gak ngerti. Lah iki lha aku
yo hee ngono wae ngono. Lah yo brengosmu teko gulu-gulu lho, Dik. Ayo. Iya. Kembang wae. Ngono kuwi. Kembang wae. Wis pas to? Wis. Pas-pas. Wis pas kesek, pas kesek. Lah rocok. Sing ngepas gamelane kae. Lah iya. Kembang wae. Sing rangku. Lho wingi, kok ngopo wae arek ngejak ngopo? Apa wani? Wani tenan. Malah do malang kirik iki nyapa. Sajake nesu tenan. Wong wedok nek nesu tenan lho, dodone semono gedene. Sing sareh. Lah. Kabeh iso dirembuk. Santai wae, bojone iku ora nesu ya sak muni iki. Santai wae ya. Ayo ngomong kok. Ngomong. Yo, pacitan. Pacitan Sarwi. Perang sih. Mah gak perang ki penuh kedamaian. Perang. Indonesia merdeka. Aja perang. Wis to ora kowe iki tok. Perangmen kok mas entrane menuju kemerdekaan iki nggo perang sih ngono. Dadi kono Londone aku wong Indonesia. Yo Indonesiane. Yo saya tak ngetoke bambu runcing. Yo. Apa duwe ora ndek manuk kok bambu runcing iki tepe iki. Golek ning mburi iki nyincingke jare. Oh, santu nek bambu runcing. Yo. Hati-hati. Ora sih. Sikok ora. Apa enek wong wedok jak madu kok malah koyo begenggek nawanti. Lah kowe iki wani ora nek nyotok iki lanang. Gonen rempon deh. Ya ora apa-apa tak weke timbang lara ayo. Yo. Sesah kok. No. Hancurkan ini biye. Ayo perang, ayo. Kok nek mlebu menjero. Kene. Thank you.
astagfirullah. Mbik, kono kok mbok itu? Lek ngetanku ndasku kaya wong setruk kaya ngene iki. Mbik. Ya Allah. Aduh. Iku lak peteng dedet. Iki perang kok kaya ngono. Perang sik dianu ki yo ngene, ngene, ngene ngono. Jujur kok iki ngrangkul ya mestine. Aku kenah nek kok dodoan kalah masa Smackdown. Iya dong sih. Ayo dilanjut. Loh, nah. Ya wis dong sih perangnya wis wae. Saiki wae sok ora rene neh no. Sepiro? Piye? Ngopo? Ngopo Mas? Ngopo piye? Piye? Piye Mas? Wis kaya kucing lebu pawon to, Bu? Lah leres nih. Ngapa irungmu datak ngono kuwi? Hah? Jabang bayi. Ki ngopo kae? Ngopo kae? Matian. Gusti Allah. Eh! Sak kono kenen. Panas, panas sutan. Aku wegah nek gendule. Pase wae. Pase rungtu. Oh, rung metu. Urung metu kok. Hutan panas. Walah malah kon bayar. Wibon. Haleng, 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 haleng ya, Mas. Caping. Halah caping. Panas hutan. Oh, lah ya gak krungu. Hutan panas. Haleng, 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 haleng. Caping. Alalala panas udan. Udan panas. Aling-aling. Caping gunung deh. Caping. Ciri khas gunung. Telak duit. Natian balik kene-kene angel. Barang kene ngono kuwi. Lah sing mlengkung iso kok sing dibalekke dhuwur. Wis tak etokno wae tak kowe. Kon balekke debi kok. Wis ora sah tak balekke dhewe. Natian wadon beb bebek. Ya. Kamu bisa bantu aku, bisa tolong aku? Iya. Tolong ambilkan sendalku dong sih. Senda yang itu matane kae lho. Matamu. Kae lho. Nah, nanti sik kok pikir. Kongkon di mata-mata. Ya ora apa-apa, kamu kan cinta sama aku. Tresno sabaya pati karo kanca iki dia. Alah, alah, alah. Kakean kata-kata. Hei. Hei, wong edian. Wong apik-apik. Hei, hei, hei. Wah, bocah iki. Ora kena jak kompromi. Malah arti dong. Natian wadon syarat to sora seleng. Iki penyanyi sing teko karo dhewe wong sapa? Kowe ya? Langgame Mas. Heeh, iki mau numpak pesawat. Pesawat anu siliting. Pesawat radio. Siliting nek siliting. Kene ngadeg. Heeh. Debi. Ingin. Kowe lungguh. Lah wis lungguh nang matane, kudu ame lungguh kan. Oh iya ya. Apunten rada error kakean wak wedhus dasare ratuku. Hei, nyanyi nggo apa ora ngomong. Ngajar. Kene gen nyanyi. Ya mirang-mirang dudu. Aku dudu. Aku wis nol ket mau dia pokok lungguh ki Pak. Arep glosoran apa piye to no no. Eh. Aku duduk Mas. Wis sing loro wis lungguh kene ya. Wah, kok penak men. Ayo. Adek.